Mandeg. Mandeg. Diapurmu Dewa Kumara Sinak Antesur mau. Kowe sida mateni adikku Darawati. Iya, sida apa ora? Piye to iki Baladewa? Wis dadi sediaku sing mati ora mung Ratu Darawati. Dina iki cathetanku sing kudu tak tugel gulune klebu Ratu Mandura. Piye? Piye? Arep mateni aku bangsat elek kowe. Pendhita kaya ngene gawe iso gawe gitu. Penyakit elek kowe. Kene wong aku dadi pendhita. Walah. Ayo ya. Wah. Piak-piak Surabrata Jawa pertamu genenen Mantura Prabu Baladewaya. Ayo Dewa Kumara majur ing aku kesek das putar wi. Ya kepo Ratu Mandura iki sampeyan celak mati dhewe aku mati. Dewa kira ngerti Rama. Wong gelut kok sapenakmu delik dhewe. Oh iya. Aduh. Wong tuwae digarap kasar. Perang kok ngerti-ngerti dicandak keprok-keproke. Aduh. Perang iki mbok omong-omongan sik ngono. Omong-omongan sing penak. Takon-takonan ngono. Jagongan sing penak lha ora. Ngerti-ngerti dicandak, dijotosi. Aduh. Ampun para rawuh. Aduh. Baladewa. Aja kok anggap Dewa Kumara kalah musuh dapurmu. Yen wong tuwa gelut iki cara halus. Morage maju rene. Kena pengabaranku kelakon kendang mbuh tibamu kowe Baladewa. Gatotkaca kejigen taring gegana ngambah Jumantana mulating gegana wah Kakang Hanoman Yai Werkudara piye Yai ora nyono ora nglegewa pendhita sing jeneng Begawan Dewa Kumara gegirisi ngetapi-tapi nyadong dawuh Rama Kyai ingkang gegirisi menapanipun ingkang ngedapi-dapi menapanipun wah kasektene ngedapi-dapi katemben wae bule kena pengabaran kena gelap sayuta kendang kapracondang wah aku kelangan dulurku lanang Mandura. Yai Werkudara Kakang Hanoman wi
ana tetembungan lelakon adile kudu dilakoni. Si Adi sih kelingan apa ora? Dawuh Sinun Mandura lamun to pendeta iki sing diajab kejaba kadangmu Mandura kejaba Sinun Baladewa uga sesembahanku ing Dwarawati. Wah, jlitheng kakangku. Iya, Dik. Areh ning pengayomaning para Pandhawa Ratu Dwarawati ora ana alane lamun to si Adi nyuwun senjata pitulungan kelawan Nalendra Dwarawati yo adimu kuwi. Wah. Sing kebangetan ki jlitheng kakangku. Lah kok malah ngluputke Sinun Dwarawati? Jare ngrumangsani dadi kusire para Pandhawa. Ana ilange jlamprong meneng wae ora enggal tumandang iki kawimbuh kendange bule kakangku. Wah, jlitheng aku sing sowan sinten. Baladewa kendang kabeh padha mlayu kabeh padha wedi. Durung ngerti ya kowe lamun to aku pendeta kang linuwe. Sebul mobal mabul. Upama Werkudara ora enggal mlayu ora wurunga kowe kena gelap sayuta melu ilang pisan. Ancasing sedyaku dudu iki ora liya mung kejaba Ratu Ndrawati Sri Bathara Kresna. Kresna, aja kaget aku sing teka yang Ndrawati Kresna. Sambunging kandha ingkang mapan wonten ing Tlaga Madirda nenggih pamadyaning Pandha Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Permadi ingkang nedheng Sekung Tapa Brata Pustri Madya Candra lawase Genira Semedi Maladi Hening jroning nala tanana liya mung nyuwun kanugraning Wahyu Cempaka Mulya. Nalika sampun anyarengi tumuruning jawah riwis-riwis sarwi gandha arum wonten cahya mencorong merpeki sang bagus ya jugar Genyatapa Brata. Arjuna Sugar.
maring suksma sinuksmaya winayu ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning marana tarlen saking liyap layaping aluyu berkinjong Pak Pong bubolong kali judi sapa sing gawe lah dalah titaulun nggih Arjuna. Ulun Bathara Narada kang merpeki jeneng kita mapan ana Tlaga Madirda kene nggih. Pukulun Bathara Narada inggih. Sarapa duka sungkem pangabekti kula mugi kunjuk sandhap pepadha paduka pukulun. Ya wis tak tampa tiba sepadha-padha. Tak sawang saka gegana mencorong tejamu sasada lanang. Lah kok rewangi tapa brata mapan Tlaga Madirda kene iki apa kang jeneng kita gayuh Arjuna? Nadyan to kula mboten matur tartamtu paduka pukulun Narada sampun pirsa. Mestinipun kewala paduka pukulun sampun ngawuningani legetaning manah kula. Ning ana tetembungan wong takon kuwi adile kudu diwangsuli Janaka. Pukulun piye nggih? Jejering Harjuna mapan wonten negari Ngamarta menika minangka senopati. Kewajibanipun senopati menika ngreksa katentreman karahayon kamulyan kawula sak negari Ngamarta. Wangsiting bathara ingkang kula tinampi. Wangsiting bathara ingkang kula tampi. Jawata badhe matedhaken kanugrahan wahyu cempaka mulya ingkang dayane wis sembada kamulyaning para kawula. Pukulun lamun tapa duka rawuh ngasta kanugrahan menika keparenga kula boyong wonten negari Ngamarta wahyu cempaka mulya pukulun. Bakal Indriya mangungkung kanduan rimang lerlena tanpa kanen berkinjong mak pong bubolong kali jute sapa sing gawe lah dalah Ger Arjuna wonten dawuh ulun ya titis sing dadi pangrasa kita nggih Janaka. Pancen bener ulun ngasta kanugrahan wahyu cempaka mulya kang dayane bisa dadi srana mulyaning kabeh para kawula sanegara Ngamarta. Ning eling den eling ya Janaka. Wahyu iki ambeke suci, wahyu iki ambeke resik. Mula yen kepengin kedunungan wahyu cempaka mulya kudu cawis wadah sing suci, cawis wadah kang resik. Kersanipun Pukulun Narada kadosa pundi? Resik lair lan batinmu kudu luar saka dedosan. Luar dedosan kados pundi sawi kula aturi paring dawuh ingkang tuwaca Pukulun. Tegese luar saka dedosan. Wong urip nang alam donya kuwi duweni dosa rong perkara. Siji dosa karo sing gawe urip, loro dosa karo alam. Yen dosa karo sing gawe urip nadyan to pitung gunung tumpuk undung dosamu. Yen temen tulus saka jero ati nyun pangapura tertampi Gusti bakal paring pangapura awit Gusti kuwi Maha Pangapura. Eling den eling. Gusti kuwi Maha Pangapura mesti diapura dosa kita. Sing abot kuwi yen menungsa duweni dosa karo alam nggih Janaka. Dosa kaliyan alam kadosa pundi? Jeneng kita urip ana alam donya jabang bayine Janaka kuwi ora ijen. Ning kinanti anasir patang perkara bumi geni banyu angin. Ulun bakal nyun pirsa.
Wiwit lair cenger nganti dina iki wis nate apa durung ngelengki wanci sedhela nyuwun pangapura lawan bumi geni banyu angin wis tau apa durung Ger Janaka? Padang bulan kekencaran Nadenge purnama siti kuku sing rupa kunut pukulun Bathara Narada nembe katemben menika kula mangertos lamun to gesangipun Harjuna menika mboten ijen nanging kinanti anasir patang perkara iya babar pisan kula dereng nate nyuwun pangapura lawan bumi geni Banyuwangi iya wiwit dina iki nyuwun pangapura lawan sing gawe urip nyuwun pangapura lan bumi geni Banyuwangi awit apa Gusti kuwi Maha Pangapura. Sing abot yen menungsa duweni dosa kelawan alam, ibarate krikil watu nyandungi lakumu, suket godhong nyeripeti lakumu ya. Mula nyuwuna pangapura lawan anasir angin kang lungguhe mapaning jagat wetan. Malaikate Jabarala wernane putih dina pasarane legi. Nyuwuna pangapura lawan anasir geni kang lungguhing jagat kidul, malaikate Makahala wernane abang dina pasarane pahing. Nyuwuna pangapura kelawan anasir banyu kang sarirane samengene ngreksa marang jeneng kita Janaka lungguh ing jagat kulon. Malaikate Hasarapala wernane kuning dina pasarane pon. Nyuwuna pangapura lawan anasir bumi kang sarirane samengene ngreksa marang urip-ira. Anasir bumi lungguh ing jagat lor, malaikate Hajarapala wernane ireng dina pasarane wagi. Lampun wis nyuwun ngapura lawan bumi geni Banyuwangi morage menepno rasamu weningna penggalihmu. Mapanono tengah kang dadi rasamu awit tengah kuno kuwi papane Bathara Wisnu. Wisnu saka tembung wis manunggal. Wis manunggal cipta rasa budi lan karsa, wis manunggal kamula lan Gustine. Mapanono tengah wernane manca-warna dina pasarane kliwon. Janaka morage apa kang ulun perintahke iki galakonana nggih Janaka ngestoaken dawuh. Arjuna kinodrat ing jagat minurba ing dewa jeneng kita Janaka kang meneng nampa kanugrahan wahyu cempaka mulya marage tampanana ya nggih Arjuna.
betul. Iya, piye Janaka? Kula ngaturaken gunging panuwun lantaran Padaka Pukulun Narada kula kasembadan nampi kanugrahan wahyu cempaka mulya. Ngene. Wong golek wahyu kuwi gampang, kasinungan kedunungan wahyu kuwi gampang. Sing angel ngreksane supaya wahyu mau bisa awet, bisa jenjem, bisa jinem manjing mring raga kita. Inggih, kula kedah kados pundi? Amprih wahyu cempaka mulya awet manjing raga kita ndayani kamulyaning wong sak negara Ngamarta. Jeneng kita Janaka kudu nglakoni tapa ngerame. Werdinipun kados pundi Pukulun? Tapa ngerame kuwi tetulung marang sapa wae kang butuhke tenaga pamikir kita. Ora bedak-bedake kuwi sapa wae kudu kok tulungi. Ning eling dene eling ya Janaka. Anggon kita nglakoni tapa ngerame aja wujud satriya sing bagus kaya ngene. Salina sandangan, Gur. Jagat Dewa Bathara Pangestu jagat Gusti kang murbeng jagat kula pun Harjuna ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami. Titah Padaka pun Harjuna sampun kasembadan nampi kanugrahan wahyu cempaka mulya. Iya, mundi dawuh Pukulun Narada kudu namur laku, kudu salin wujude busana anggonku bakal nglakoni tapa ngrame.
ana pandhita karya wangsit suswangin ngendi nggone miyanggali angkung iki ana satriya bagus mencorong pasuryane Raden panjenengan kuwi sapa Raden Abimanyu Petro nun ora nyono orang legiwa pendhita iki wis weruh marang jenengku nggih nggih leres niki ndara kula niki ndara Abimanyu iya sing irunge dawa jenengmu Petro nggih leres Pak ampuh ya urung mesti sing mburi dhewe mripate kaya sentolop kae sapa apa kuwi jenenge Bagong wah kleru kowe bawur Duk Bagong salah mbok ngaku wae aja data pribadi aja disebar ning ndi-ndi engko nek ngerti jenengku wah cilaka engko nek pendhita iki ora duwe dhuwit njujuke ning omahku ngerti alamatku takon-takon nyun sewu daleme Pak Bagong pundi nggih lah ya to Bagong jenengmu malah keterucut iku panjenengan kuwi sapa penemban ewadene wis wanuh wis weruh marang aku nggih Raden kula menika pendhita Kliyang Kabur kanginan mendung kebaratan kandang langit kemul miga Sudya Mastani kula pun begawan Dewa Sekar Begawan Dewa Sekar nggih Raden menawi mboten lepat lampahipun ndika Raden Abimanyu menika badhe ngupadi wonten pundi lenggahipun Keng Rama Harjuna awit sawetawis wanci sampun murca saking Amarta leres menapa boten kaget risang ngabirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana duh penemban Dewa Sekar leres menapa ingkang dados dawuh paduka penemban kula ngupadi Kanjeng Rama Harjuna lamun to panjenengan Brahmana ingkang linangkung babar pisan kula nyun senjata pitulungan wonten pundi lenggahipun Rama Janaka menawi pinanggih kalih Rama Harjuna monggo Raden menika wonten caranipun kadosa pundi kula aturi pinarak lenggah wonten wingking kula sekedhap nggih wala
nata Kresna lan hangandika duh Yayi Prabu ya sungkawing tias Yayi Werkudara wah Crita Kresna kakangku ya nalika Adi Swanana Ndarawati ngajapun kakang goleki adimu Si Harjuna apa dene Koko Prabu Mandura ora nyono ora ngegiwa lagune awake dhewe ketemu kelawan anakmu Si Abimanyu Bimanyu wonten dawuh wa Prabu Ndarawati lah kok lenggah jajar karo Brahmana anyar katon iki sapa monggo kula aturi ndangu piyambak wa iya sinuwun waleh-waleh menapa kula menika begawan Dewa Sekar Blaka Suta Blak Kotang terus terang kula menika mboten gadahi papan dunung sedyaning kayun kula namung kepengin tetulung dhateng sinten kewala ingkang betahaken dhateng kula awit kula menika nedheng lampahi tapa ngrame menawi mboten lepat paduka menika Sinundarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna sarimbit lan Raden Werkudara. Wah, wis ngerti karo awake dhewe. Iki mono Brahmana linuwih, Yai. Wah, tiwas kebenaran. Malah babar wisan njaluk tulung. Dina iki ana ngendi jlamprong dununge. Inggih, Penemban. Kula Panata Ndarawati Sri Bathara Kresna nyuwun senjata pitulungan kaliyan panjenengan Penemban Dewa Sekar. Nyuwun dawuh ingkang terwaca kalenggan sakmangke adi kula Harjuna mapan wonten pundi kula aturi lenggah sekeca sekedhap kewala. Wonten ingkang kumleyang wonten gegana mriku. Yayi Kresna Bradala. Oh, adikku dhewe Werkudara. Lir Kartika Panjresa Sumilak Madana kengis Kenges edining kusuma memayu hayuning nagri ya jagat do Bathara pangestu karo jagat. Oh Penemban matur nuwun wis senjata pitulungan lawan Baladewa. Upama aku mau ora kok tampani ora wurunga tiba ing Bantala. Wah ora wurunga aku manggih kacintrakan kacilakan. Penemban matur nuwun lan panjenengan kuwi sapa? Nggih, sinuwun. Waleh-waleh menapa kula menika begawan Dewa Sekar. Dewa Sekar. Inggih, sinuwun. Yai Kresna, apa iki kanca ruangmu? Sanes kok, Prabu. Apa kancamu Werkudara? Wah, dudu lagi ketemu pisan iki. Lah kok dong lumpuk ana kene malah ana Abimanyu barang iki. Sanes niku kanca kula ngoten. Niku kanca plek. Kanca plek terus. Plek apa plek? Plek. Kanca plek niku kanca SMA niku. Petruk, meneng ora? Ora meneng dupak sangamu. Oh nggih. Maksud ora percaya to? Ora percaya. Wong sinuwun Mandura ki ngerti nek kowe ora SMA, aku SMA. Ngaturke gunging manuwun kang tanpa upama ya Penemban Dewa Sekar. Iya sinuwun namung kemawon. Kula nyuwun dawuh. Lah kok ngantos paduka menika kumaliyang ing gegana menika sababipun menapa? Nalika sampun aku perang tanding musuh pendhita anyar katon saka pertapan Guwa Mangleng. Kang peparab begawan Dewa Kumara kang bebela marang Yayi Duryudana. Pendhita mau bakal sabiyantu gayuhke wahyu cempaka mulya
ning syarat-syaratane kudu mateni adikku Dwarawati. Ora trima Baladewa ing ngatasi adine lanang kok dirasani arep dipateni. Tak waneni. Lho, bareng gelut dumadan ono mendung peteng dedet lelimengan gulung marang aku ora ngerti ku mliyang tekan papan kene. Oh. Dados tok sumbering perkara kala wau. Begawan Dewa Kumara. Lenggahipun mapan wonten pundi? Sekawit mapan wonten negara Ngastina. Menawi monggo sedaya kewala kula aturi tut lampah kula ngupadi Begawan Dewa Kumara. Baguse ora jamak yo. Pendhita kok baguse lengu-lengan. Kowe sapa? Aku Begawan Dewa Sekar. Kowe sapa? Aku Begawan Dewa Kumara. Iki sing tak goleki. Janaka Morage waspadake Janaka. Mara Sang Arjuna esmunira kamanungsan nyuwun duka ingkang kathah ulun. Iya, ora dadi sabab sing dadi Begawan Dewa Kumara ki mau ulun Bathara Guru. Sababipun menapa dene paduka tegel tega mentala kaliyan kula. Ora teges ulun tegel tega mentala lawan jeneng kita kuwi ora. Nanging laku iki minangka syarat srana kanggo nyengkake tumruning kanugrahan Wahyu Cempaka Mulya. Mekaten Bu Ulun. Iya. Ger Janaka wonten dawuh. Kinudrat ing jagat pinurba ing dewa. Titah kang sembada nampa kanugrahan Wahyu Cempaka Mulya ya jeneng kita Arjuna. Lantaran dayane wahyu iki mau bisa ndayani kamulyaning bebrayan agung negara Ngamarta. Reh ning wis cukup jejiban ulun kundur makayangan ya nggih.
Di. Arjuna wonten dawuh Koko Prabu Ndarawati. Pun Kakang melu mongkok, pun Kakang melu bombong. Jebul tinemuni lungane Sadi mau nggayuh kanugrahan Wahyu Cempaka Mulya. Napa inggih. Nyuwun duka ingkang kathah Kang Rayi Arjuna boten matur langkung rumiyin dhateng Paduka Koko Prabu. Kang Rayi Arjuna tapa brata mapaning Tlaga Madirda. Awit sing jawata kula kasembadan kanugrahan Wahyu Cempaka Mulya kanthi syarat srana tapa ngrame mimbawarna wujuding Brahmana. Sing dadi Dewa Sekar ki mau kowe Janaka. Inggih, O Prabu. Lalayak pendhita wis tuwane katon bagus. Pun Kakang Mandura melu ngepek eyom keterimamu anggone si Adina namung kanugrahan Wahyu Cempaka Mulya. Wah, jlamprong. Kang Mas Werkudara nyadong dawuh. Wah, aku melu bungah, kowe jlamprong wis kasembadan atuk kanugrahan Wahyu Cempaka Mulya. Ngepek eyom ketrimamu. Semanten ugi Kang Putra Abimanyu nderek ngepek eyom ketrimaning Wahyu Cempaka Mulya Kanjeng Rama. Iya anakku bocah bagus. Lae bergegek ugek-ugek gemel-gemel sadulita. Semar nderek nyekseni biar padang teterawangan lampan dalu menika sampun tumurun Wahyu Cempaka Mulya ingkang tinampi dening Ndara Janaka. Mugi-mugi kanthi lampan Wahyu Cempaka Mulya dayanana kamulyaning sedaya warga kawengen, sedaya manggih mulya, sedaya pinanggih bagas paras jinangkung dening Gusti ingkang murbeng jagat. Rahayu, rahayu, rahayu.